Nggih, mengko lantaran panjenengan. Panjenengan terus kula. Kira-kira kinten malam hari ini saya berapa? Lho saru, mosok ngono diomongne nang kene. Alah kok dadi Bu, bencang malih nek menawi ajeng nanggap kula mboten sah liwat dalange nggih. Soale menika guntinge landhepe pol iki. Aku ora gunting. Lah apa? Ngelongi. Oh, berarti nek ngelongi jatahku berarti ki wayang gamelan dan sebagainya ki aku yang melu duweni lho. Kok iso? Lah ya, nggon aku yang melu mlebu nggonamu? Hah? Nggon piye ta ya? Nggon aku? Heeh. Mlebu. Hah? Piye, Pak? Ora iso wong drum ki adah kok mlebu ngendi ora. Maksudnya ki dadi Lah, lho. Wah, bener kuwi, Pak. Leres. Nggih. Gene Pak Dalang mlebu ning drum nggih. Ora, Bapak era muni drum. Pun warga masyarakat, Bapak Ibu ingkang mapan wonten ing Banaran. Atur Bu, ayo Bu. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah Bapak Ibu sedaya. Matur nuwun sanget dalu niki wah luar biasa. Kula dugi mriki dan marem tenan Bu Lurah. Mareme napa Bu? Dugi mriki pondokane cedhak panggung. Tempate enak digelarke kasur, tekan ngomah tekan pondokan panganan pun cemawis. Masya Allah, ibu-ibu sing masak wonten mriku jan pinter. Senengan kula enten iwak pitik dikelo santen, wuh top. Enten daging dikelo asem-asem, mpun kesupen benjing kula digawani nggih Bu. Guyon. Ning dene tenan ya ora apa-apa. Ya ora apa. Nyuwun pangapunten ibu-ibu panitia, ibu-ibu ingkang masak. Bilih Bu Kesi anggenipun rembukan kirang ing tata krami. Amargi bojo kula menika sampun terkenal teng mbuti nggih mawon anggere omong mesti sing diomongane panganan. Mergo kondange viral niku pancen menjadi sinden Surabadok. Ayo. Kula sing ngomongane panganan. Ya aja kasar-kasar ngoten to sayang. Ya paribasane iki lho. Ayo paribasane. Sek to. Aku ki ya nyambut gawe ngene iki awake dhewe jenengan prisa to, Pak. Awake dhewe iki ora menutup mripat lho ya. Nyambut gawe awan nggo bengi-bengi nggo awan iki engko asile kayane iki ya nggih tuku beras terus awake mangan. Awake dhewe nyambut gawe dadi yoga sinden dalang kuwi akhire endinge iku ya tinggal golek sandang pangan ngene iki. Nggih to Bu Lurah? Pramila kula jan seneng banget dipun cepaki daharan sing enak-enak. Pramila matur nuwun nderek ndedonga dumateng sedaya warga ageng wonten ing Sidoarjo, Banaran Tuban mriki. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken acara bersih di dusun niki, desa mriki tinebena saking suker sakit. Sedaya dipun paringi lancar usahanipun. Engkang dados pegawai negeri mugi-mugi belanjane enggal mundhak nggih Bapak Ibu. Engkang dados petani mugi-mugi panenanipun tambah kathah. Engkang dados bakul-bakul mugi-mugi lari sedaya bathine kathah. Engkang dados tukang tambal ban mugi-mugi kathah ban meledos. Sing ra penake mburi dhewe ayo. Wah, Bu Kesi lek kon ndongake nyatane ya pinter. Pinter. Wong biyen arep entuk mudin ra sida kok, Nduk. Lho aku mau seneng lho karo Pak Mudin kene. Heeh, Pak. Piyayine niku lembah manah, alus. Prasaja ya, Bu. Prasaja, kuru ireng manis kaya mantan pacarku mbiyen lho, Pak. Sing saiki dadi polisi. Nah, sampean enggak usah cemburu karo Pak Mudin mau. Nyata aku tak lirik mau ket mau. Ha iya. Penuh dengan barokah pancen Kyai ngono kuwi tenan, luar biasa. Mula wabil khusus ibu-ibu sing masak wonten dapur mang paringi utawi mang caosi tembang kangge panglipur nggih tamba sayah sing dikersakake ya kuwi mau nyidam apa jenenge udu anu sesideman. Cek. Sesideman nggih. Sesideman. Nggih. Lenggah mawon nggih. Mbah Joyo nggih leres. Lenggah mawon Pak Dalang. Lenggah. Ya jumeneng. Dian wae gelem ndeni srepek. Tapi awakku saiki malih lemu lho, Pak. Wis rusak ngene iki aku arep ngadeg kok isin aku. Lemu ora apa-apa, wong wedoke lek lemu kaya perahu lho ditumpaki ora uling malah. Slendro songo, deduk. Kusuma
Nyuwun pangapunten Bapak Ibu sedaya menawi Bu Kesi wau matur bilih awake saya lemu niku pancen nggih leres. Ning menggawe kula lemu niku mboten perkara pripun-pripun ning atine niku tentrem merga dheke dipek bojo karo dalang sing lumahing jagat kurping langit wong lanang sing paling setia kepada istri. Ayo. Mulya tentrem atine kaya ngono. Wah, matur nuwun nggih Mas Dalang. Wah, sampean jan ngelem aku tenan bengi iki. Padahal ning omahe ora tau mbok lem kaya ngene lho. Padahal aku ning omahe gawe teh, gawe kopi kepahitan lek mau maido. Teh kok pahite kaya ngene. Teh karo apa kopi ra seneng kok. Teh seneng napa? Susu. Jo ngono isin. Pak sehat 5 sempurna ngono lho. Lek ngoten kula gadah parikan. Apa? Ikan bandeng gurih rasanya. Pak Cahyo yang ganteng, Bu Kesi yang punya. Baik. Aja sampai sing duwe wong liya tak tembak dor. Nggih. Yo. Ana bandeng Napa? kok kena dibedhek. Cakep. Pak Cahyo ganteng senenge dolan ning kali kethek. Beh, apa kuwi tempat apa itu? Ora ngerti bapak-bapak kae nggih Pak nggih. Napa Pak niku? Santren. Niku pesantren. Oh, pesantren sesuk aku tulung jaan rono, anakku tak pondokke ning kono, Pak. Ya. Heh? Genah payu kowe malah. Matur nuwun Bu Inggi nggih. Sampun dugi griya kula kalih bapak-bapak perangkat. Wah, jan remen sanget nalika Bu Inggi kalih perangkat desa rawuh teng griya kula Njaten. Nggih namung kula cepaki wedang ngoten nika lho Bu, ngapunten. Nggih. Niku mawon mboten damel piyambak Bu, niku njukuk ing warung. Aja ngono. Ayo genderet dituthuk Mas. Iya. Ditabuh tuthuk ya palu wae ora ayo. Pak, kuwi Pak. Sesideman Pak kok Sri Huning ora. Sik to Pak, si sediman apa Sri Huning nyuwune jenengan? Nggih. Sesidiman sik ya Pak. Nggih. Oke, engko Sri Huninge lek goro-goro. Waduh, kaya dalange nata dhek. Saking senengku lho Pak, yahene iki ning Bandaran Senori kene iki jan urung wayahe metu sego. Saiki wis metu sego kotak lho, kudune jam 1 metune ning gandeng panitia ibu-ibu sregep tenan. Pun medal nasi kotak. Wis metu. Sampun. Tengah rolas, biasanya tengah rolas aku yang metu. Ayo, mana nemah ya, sing ape ya? Ayo. Nakal jorok. Segone kuwi lho arep. Wiwitane anderek sempeke preyo bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Gandeng sampean ki dosen kulino ngajari mahasiswa. Njajal iki rakit tanggen cakepan sowan menyang kutha gedhe iki ajarno iki cah cilik-cilik iki. Iki lho kepenakan untuk 50 iki mau Dan. Ayo. Tole, sik iremne Bu Kesi ya. Sampeyan gelem tak ajari nembang ya, tak warai Ayo junggu-yanggu anake Prapta iki lho, junggu-yanggu. Le, cak bagus. Diwirengke Bu Kesi, dirungokne. Tak warai nembang ya. Sithik wae, mengko lek iso sampean tak sangoni meneh, tenang wae. Coba diterokke bareng-bareng ya. Dimirengke Bu Kesi sik gendut. Samang Bu Kesi. Sowan menyang kuwi tok ya. Sowan menyang. Yuk. Jiro lu. Al-Fatihah. Le, kurang dhuwur sithik diunggahke ngene lho. Sowan menyang. Yuk.
Apik luar biasa. Sithik ya, separuh kas. Kutha gede. Ya. Kutha gede. Wah, 100. Ayo ibu-ibu sing nang kono. Ibu-ibu sing nang kono nggih, ibu-ibu bareng ya. Sowan menyang. Ya. Kurang banter Bapak Ibu. Sowan menyang. Semangat. Bu, sik. Bu kok lirih men kaya lek nyeneni bojomu lho, Bu. Wis luwirih ora, ayo banter. Sowan menyang, ngoten. Yo, jiro lu. Elok, kutha tambah Bu. Kutha. Ya. Gede. Tepuk tangan untuk ibu-ibu luar biasa Mbak Naras. Matur nuwun. Sing kono ra ketok peteng dedet tak kira lek apa ya iki bangsane apa nggih kuatah bae. Halo Bapak Ibu sedaya. Nggih. Ya Allah ra ketok lho Pak. Bae teng mriku wau nggih tiyang ya Allah. Rumangsane apa wirunane ya 300 lho ngawur ya ora. Lanjut Bu. Bendera terus kayang-yang selendangku kang saking wukir. Aja rame ae le. Lek Bunda nembang ki aja ngomong bae. Bundas saya. Dimirengke. Bunda enggak mireng tabuhane gender kok ya. Lah kuwi ngrasani sampean kowe mau. Pripun? Jare Bukesi ngene duwe bae ngapusi. Ya engko bariki ya. Heeh. Suara kurang permana ning wasis ang ngung krom Nanu angung krom marang Mas Cahya. Yo. Sawangen aku lho. Kok Tak rayu, sampeyan tak rayu. balenane. Angung krom marang Mas Cahya. Mong emane Mas Cahya lagi neng kali kethek. Atoh. Terus tresno sesidemam.
kasih sembah nuwun Bu Kesi. Ya. Yo saya ganti nanjake bintang tamune. Tur rata-rata bintang tamu men tak caosi info Mbak Tatin iki. Bintang tamu yen nang kene mesti ya dirubung karo cah cilik-cilik ngono kuwi. Yen Mbak Elisa mbiyen ki ninggali cah cilik-cilik kuwi udakara 1 juta. Ya. Gandeng iki taune beda paling ora ya 1,5 juta lah nggih anak-anak. Iya. Ya tumpake sepur men jumeneng Mbak Tatin Lestari Handayani. Didot. Oke, yo. Kaya sing tak aturake ngarep mau Mbak Tatin, seksine wong sakmene mbane iki. Pripun? Mbak Elisa mbiyen ninggali 1 juta. Niku rak Mbak Elisa ta nggih? Nggih, Mbak Elisa. Nek Mbak Elisa ya pen kajenge Mbak Elisa. Terus sampean beda mesti ya? Beda. Luwih akeh ya? Ya nek aku ya ndelok engko jajal sekeng bulurah piye. Mongko bulurah liwati Bu Kesi. Berarti ndelok Bu Kesi piye iki kok? Oh. Nggih Bu Kesi ya piye? Dadi Bu Kesi ndelok nang dalange lah tergantung kok dalange piye. Lah aku manut bulurah piye iki bulurah? Malah ubeng-ubengan. Lempar-lemparan. Nggih menika nderek sowan wonten Banaran nggih Pak Cahyo. Nggih Banaran Sidoarjo Senori Tuban. Senori Tuban menika nembe sepindah menika kula sowan wonten mriki matur sembah nuwun. Menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki. Menika acaranipun bersih desa nggih. Nggih utawi sedekah bumi. Oh nggih. Menika nderek ndedonga Pak Bu, mugi sedaya masyarakat wonten Banaran mriki tansah pinaringan selamat, sehat, kathah rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah. Nggih, amin. Matur sembah nuwun menika sampun napa jenenge kersa nimbali Tatin sing kaya dream nggih. Matur nuwun Pak Bu, sedayanipun menika nggih nganten iki wujudipun dream ning dandan nganten iki. Aja kloro-loro ngono kuwi lho. Lah ngapa? Mergo kaya dream akhire awakmu viral. Jajal awakmu kuru aking ngono kuwi malah ora kondang. Biayi kene iki mergo kulino nonton ning YouTube, nonton ning TV karo sinden Tatin kaya apa ambak sampean lemu. Ning nyatane gemesne. Nggih napa mboten Bapak-bapak? Lho, kuwi penggemarmu kuwi, Tin. Ra mungkin iki mau sapa sing ngomong nek kaya dream? Aku. Terus? Lho kuwi mau dream nggih ada apa? Minyak toh? Minyak. Mongko nun sewu sponsor terbanyak di sini napa Bu? Pertamina nggih. Lah niku biasane lek sing jenenge lenga diadain napa? Dream. Lah kuwi dream ki penting. Tanpa ada dream dan minyak mokal iso bersih dusun wayangan nanggap dalang cahyo sindene Tatin titok. Lho ngono kuwi. Mula tepuk tangan untuk dream kita malam hari ini. Ah, Bapak Ibu kok ya tepuk tangan nggo dream lho. Iki wong ya aku iki kaya ngene dandan 2 jam lho Pak Yoyo. Ngapa? Kok isa-isane donake dream mbok liyane dream rak ya ana ta? Lah nek liyane enek. Apa? Gentong. Malah saya nika kowe iki mbok ora sia-sia karo wong wedok ngono lho. Sia-sia piye to, Nduk? Ora wong ya nek wis cantik ngene iki rak ya oh Mbak Tatin sing cantik ngono ora Mbak Tatin sing kaya dream ngono kan ya jenengan nek ora tanpa wong wedok piye padake? Loh ora apa-apa.
Lah aku ora masalah. Nun sewu ya, upaman ning donya enek lanang tok apa wedok tok ya. Sing rugi tetep wong wedok. Kok isa? Lek wong wedok tok bingung arep piye? Lek wong lanang tok ora masalah. Sik nek banci, ayo. Ya ora lah. Masa ya karo ya jenenge wong wedok. Lah lek eneke kuwi witene ngopo? Kayak aprike ya lumayan kae. Sajake kulino karo banci iki dalange. Ya ora jenenge lanang karo wedok iki wis dadi siji kaya Adam Hawa mau lho Pak Yoyo. Dadi anane wong lanang kuwi ya karo wong wedok ngono. Dadi nek karo wong wedok iki aja sia-sia. Wong sing sia-sia iki sapa to? Sponsor terbesar untuk Banaran Bersih Dusun niki saking napa, Pak? Pertamina to? Pertamina niku napa to, Pak? Minyak to? Minyak niku diadain napa? Non? Apa? Drum nek mriki drum. Oh, drum nggih. Drum nggih. Lah kowe milih drum apa drum? Ayo. Cek. Kula kados drum, Pak Bu. Leh, iki tunggal dene padha lah. Nggih monggo nek anu masyarakat wonten mriki ajeng madhahi teng drum monggo. Ya aja mutung ngono kuwi. Lah sampean mumpung ditimbali dipercaya karo Bu Inggi karo panitia masyarakat mriki supaya nglipur piye carane memberi hal yang senang untuk warga masyarakat aja mutung ngono kuwi. Ya ora apa-apa kok wis dipadake drum. Nggih. Ya wong lagi tengok-tengok cantik lagi menikmati makman saka sing diparingke panitia kok Mbak Tatin kaya drum. Aku langsung, "Hah? Kaya ngene padake drum." Tak gelem. Sing nyek laku to. Sampeyan ora ngerti rahasiane seorang dalang. Dalang iki anggere nek sinden dielek-elek, biasane dhek malah seneng. Oh, berarti sengit dulit. Ya aku lek ndulit tok gelem, sapa sing gelem kaya ngono kuwi? Lah maksudnya? Ya ora iso tegese senengi tegese memberi perhatian khusus kepada sinden itu sendiri. Oh, nek jenenge ngono kuwi berarti nek umpamane ngunek-uneke berarti sayang. Murah nyapa kok sayang? Lah piye toh? Jarene kuwi mau piye nek ngunekke ngono piye mau? Perhatian. Perhatian adalah tanda dari Seneng. berarti jenengan seneng kula. Seneng antarane dalang karo sinden. Tenane. Ya wegah mosok aku gedene semono mlebu ning drum ya gah. Ya aku ya wegah dileboni ngono sakmono gedene kono padake iki ya gedhe ning cilike. Sae-saesane. Yen cara ngene jenengan pundi, Mbak? Alamatnya jenengan? Oh, nggih, nderek nepangaken nggih Pak Bu. Kula menika saking Sentolo Kulon Progo Yogyakarta nggih. Dadi wau mriki niku perjalanan kurang luwih 4 sampai 5 jam. Dadi iki ya adoh kono adoh kene tundekke drum. Matur nuwun nggih Pak Yayan nggih. Sami-sami. Nggih, jan. Dalang kok le jan apik tenan ngono lho. Ora ngono kapan jenengan iso silaturahim karo Piyai Banaran kaya ngene lek ora lantaran Pak Cahyo Kuntadi kan ya moga. Oh, nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak Cahyo. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten ing Banaran menika. Lek cara desane jenengan kampungin jenengan jenenge apa? Lek kene kan sedekah bumi kono apa jenenge? Mriko nggih merti dusun. Merti dusun. Nggih. Ada perbedaan apa mboten antara Banaran kali Sentolo? Ya bedane ada. Bedane apa? Bedane nek nggon mriko iki mengko sing nonton rapati akeh. Oh. Nek mriki jan tumplek-blek sakmene saking mriko ngantos mriko manusia sedaya lho niki. Nggih, ya dicukne wiran kuwi 300-an kok. Ora nonton ya rugi. Pinten iurane? Enek sing 300, enek sing 250 kene undho usuk ngono kuwi. Oh. Minim iki 130 ki merem dipet pisan. Niku saking masyarakat nggih. Nggih. Nggih mengko lantaran panjenengan. Nggih. Panjenengan terus kula. Heeh. Kira-kira kinten malam hari ini saya berapa? Lho saru, mosok ngono diomongne nang kene. Alah kok dadi Bu, benjang malih nek menawi ajeng nanggap kula mboten sah liwat dalange nggih. Soale menika guntinge landhepe pol iki. Aku ora gunting, Lah apa? ngelongi. Oh, berarti nek ngelongi jatahku berarti ki wayang gamelan dan sebagainya ki aku yang melu duweni lho. Kok iso? Lah ya, nggon aku yang melu mlebu nggonamu? Heh? Nggon piye ta ya? Nggon aku Heeh. mlebu. Piye, Pak? Ora iso wong drum ki adah kok mlebu ngendi ora. Maksudnya ki dadi Lah, iki lho. Wah, bener kuwi, Pak. Leres. Nggih. Dene Pak Dalang mlebu ning drum nggih.
Ora, bapak era muni drum kok. Nek Pak Dalang mlebu ndamu iso ngono. Maksudnya iki kula iki ya melu urun tuku-tuku ngono lho wong ku ya termasuk duitku barang. Lah iki pancen milik bersama. Biasane engko lek poso iki didol dhewe-dhewe iki. Yo aja ngisen-ngisen ke dalang kondang. Lah aku ki ndek entuk saweran pas nang Surabaya ki lho nang nggen apa kae? Nggen Mabes kae entuke dhuwit 10 juta tin. Langsung tak tukokne lemari. Kanca-kanca nggo klambi ayo lebokno kene kabeh kaya ngono kuwi. Lah yo sing bener ya ngono kuwi wong milik bersama. Wah iya milik bersama rumah samu piye? Ya jane nek ana sareng ya didumke ben nggo tumbas sapa ngono. Aku suwi-suwi kapok tin nang lantarne awakmu kok undet-undet masalah duit aku isin. Lah piye ta? Lah jenengan ra butuh duit. Ra butuh duit. Ya butuh duit nek diomongne ning kene aku sing malu ora. Lah aku gur ngomong lho, gur ngomong karo masyarakat. Pak Bu, benjang malih nek ajeng ngundang kula ampun lantaran dalange. Meng ngono kok. Margane dalange guntinge. Oh. Bu iki melu sapa to Bu? Masa ala Tatin teko kene sing nelpone aku mosok muni londap-landep ora. Sing landep iki lambene Tatin kuwi malah. Ya ora, ya pokoknya terima kasih nggih Pak Dalang. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten mriki duwe sedulur anyar. Sesuk meneh dadi nek wis rene iki rak ya engko dadi seduluran ngono. Tahun ngarep ganti bintang tamu Ya ganti dalang bareng kok. Aja. Aku iso kok tahun ngarep iki. Wis di DP ta? Wis. Kowe ora ngerti, tahun wingi iki ganti dalang mergo aku karo kanca-kanca ra iso. Akhire ya balik meneh. Ini tanda cinta kasihnya warga masyarakat Banaran karo Bu iki terhadap Madangkara lho ngono kuwi. Oh, nggih. Saestu ta, Bu? Nggih, mergo Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Lek dalange pengrawite tetep lek bintang tamune salin-salin ngene. Ra apa-apa. Aku sesuk ya arep rene dhewe wis ngerti nggone kok. Rene dhewe rene gamelane rene sinabu arep ngopo? Iya. Nang perapatan jare bapak ngopo nang perapatan? Nggowe cik-cik ya, Pak. Nggih. Nah, lek ngono ki mau pamundhute Bu Lurah, Bu Inggi, lek kene istilahe Bu Inggi, Mbak. Ngersake podang kuning. Sampeyan iki ora. Menika wau Bu Lurah namung kertas tok. Enak duwe akeh pancen. Endi? Ning tak dum cah cilik-cilik iki lho pisan. Waduh, balik kele. Lho. Lagi iki jane sinden apa kotak amal ora. Lah kan nyuwune kuwi to. Paling ora aku iki nambahi cah cilik-cilik ngono. Alah kok sik yo le aku ora entuk-entuk le, engko entuk tak keke ya. Oh, genah. Bareng saiki cetil ngono ya, jiro lu. Cetil. Pani omone cetil ngono. Tak selentik ngono. Wah. Ya, piye? Mbak Tatin piye? Piye ora krungu? Ocen heeh. Wong ya ora dikeki apa-apa kok wis jejaluk. Kono anteng nang kono ya. Dimatke sik Mbak Tatin sing cantik kaya drum. Ata dimatke. Disekseni kaya drum tenan apa ora ngono ya. Ora aja kloro-loro ngono kuwi. Ya kloro-loro wae. Oh lagi ketemu nang kene pisanan kok dunekke drum. Lho drum aku ki minyake ngono lho, Tin. Tegese aku karo kowe bersatu padu terus ngono lho. Minyake ra nek drume akhire ya kutah nang ndi-ndi ngono kuwi lho. Ngono berarti yo drum ya. Malam hari ini berarti dengan dalang ki saya kun tadi minyak mambu. Ngono ya. Minyak kapak. Menika napa wau lagune Pedang Kuning? Pedang Kuning Bu Inggi sing ngersake. Bu Inggi, Pedang Kuning Bu Lurah pundi ta? Bu Lurah. Wah, nggih, wah sing cantik sekali nggih. Awas Bu. Ngapa? Wong sida meneng kok. Agem bawa Bu. Nggih. Nggih. Nggih, nek agem bawa niku biasane ten Yojo 300 Bu, nggih. Yogja ya Yogja Tuban beda nggih Bu nggih. Ayo. Nggih, ora apa-apa pokoke sing penting menghibur masyarakat wonten ing mriki. Aja njaluk karo Bu Inggi wis paring akeh 300 tak siapi anggere apik. Lho iki. Waduh, lah kuwi apik apa orane ra ngerti engko ya. Pokoke lek apik 300 tak kene kowe ning parandene kok elek min 300 kowe. Tombok berarti. Tombok nggih. Iya, Pedang Kuning. Nadyan wujud temong paksi Nano agawe taline
Pripun Pak Bu, swantene sae napa mboten? Sae, tandon suarane semono gedine kok. Drume kok le. Nek saya berarti iki tak jupuk ya. Hah? Wih. Loro rampung kok ya Oh, iya. dirampungne dhisik. Arep ndi le? Kuwi wis mutung kuwi paling ra entuk apa-apa ngono. Arep pipis. Ya. Halo manis nangsa Nunanu goleki si podang jana iba bunga hingga tiku nyanding bisa dadi Pripun, Mak? Tayop ke? Nggih. iki ra kok jaluk. Wis rampung. Urung rampung lagune urung ya. Oh iya ya. Ning engko sing kira 300 to, sing 100 tak jaluk ya. Lah napa? Bae jatahe Larso sing 100 iki. Ya engko timbilen kok. Oh timbul yo cuma diulang bae kabeh. Aku kalah karo wong wedok. Angkene adi kroyok wong wedok kabeh. Iya. Kowe menangan bengi iki Piyai Putri iki kae. Yo tayubke Tin, Witin, ayo Tin. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang ora krasan esuk awan ganti
Laksana iki paringane Bu Winggi tak caosne jenengan iki 300. 300 matur sembah nuwun nggih Bu Inggi. Nggih, Iki sami-sami. janjiku nyolenya 100 wae nya. Ora do meneng wae kok kuren. Ngedume piye lek 100 tok e? Lah, ya songo iki nyepleh 1000. Lumayan kena gitu cilok. Nek nggo tuku cilok lumayan wis entuk 70.000 to Le. Ndelok wayang entuk dhuwit wah lumayan ya. Lho calone iki bocah-bocah kuwi iso lek sunatan utawa rabi, yo njaluk ditangkepne wayang. Oh nggih, kudu. Dalange sapa Le? Sesuk nek sunatan dalange sapa Le? Hah? Oh wis bar sunat kok. Lek rabi. Nek rabi kapan? Ya sik suwe. Oh ya suwe ya. Bar sunat Ah, iya. wis eno. Nggih. Menika ugi kula aturaken dumateng para pamirsa ingkang mirsani Mbak Tatin lumantar streaming YouTube Kuntadi Channel. Oh nggih. Ingkang alhamdulillah sampun 3.600 penonton pasang mata, Mbak Nuwun. Luar biasa nggih. Dadi niki malam hari ini Pak Bu menika disiarke wonten YouTube Kuntadi Channel. Dadi menika dipun siaraken ngantek tekan seluruh dunia. Leres. Sing mriksani mboten namung panjenengan sing wonten mriki tapi ten pundi-pundi. Dadi niki kon kondang sak dunia nggih. Pak Dalang. Nggih, leres. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng kadang-kadang WMC ingkang saking Bojonegoro. Wayang mania community siapapun dalangnya yang penting wayangnya. Nggih, pokoknya siapapun dalangnya, siapapun yang mendalang tetap didelok, Nggih. tetap dilestarikan gitu. Nggih. Ugi caksi lover sing nekat ana sing saka anu lho Mbak, Magetan lho Mbak. Tindak mriki, Oh, kuwi adoh banget ge cah wedok. Iki Wah. nekat tenan lek kuwi ora. Nggih. menika, Mbak menika. Nggih niku. Mbak, so aja nekat-nekat lek daerah Medion monggo iki adoh tenan iki. Waduh lho Mbak, iki gek mau liwati hutan-hutan lho Mbak. Kono aku mau liwat kene iki wedi aku. Lah ngopo? Lagi wetengen hutan lho. Oh. Gek dalane ciut ngono. Ah, iya. Ning kula nggih anu wingi nate ten Tuban, ten Jatirogo napa pundi nggih? Jatirogo nggih. Jatirogo. Dadi ketuban sudah 2 kali ini alhamdulillah. Ketuban. Nah, ya. Ke Tuban. Heeh, neng Tuban. Nah, nang Tuban ku lho maksude padalangi senengane arep mlesetke wae lho. Ora kok ya, aku memang meluruskan kok ya. Tak golekne kanca iki ada bibit baru. Oh iya ini Nah, aku belum pernah lihat. yen biyen nate duwe ratu podang kuning iki tumenggung. Nah ya. Lah, ratune nanti ratune. Ratune lagi umroh. Oh, Iki lho si Mutiara ki ya Ponorogo ta, Nduk? Coba kaya apa berdiri, Nduk. Ayo. Iki tumenggung. Ayo. Ben kenal sapa ngerti iso ketularan kondang laris kaya Mbak Tatin. Ayo kuwi. amin ya. Nggih. Ya. Dadi ning Madangkarai selalu ada bibit-bibit ngene iki Mbak Tatin. Oh, Je. Dadi urung karuan lek sak rehat iki melu aku terus ora. Suatu saat ya dheweke pengen hijrah nang endi ngono kuwi. Kuwi terus aku membibit lagi ngono Oh, kuwi. gila ya nonton niku dalang sing napa jenenge sing sae. Nggih. Dadi yo amal ibadahe nggih apik. Meregenerasi. Meregenerasi. Pokoknya panen tumbuh satu piye PK hilang satu tumbuh 1000 ngono Nggih, kae. leres nggih. Terus rencananipun diajeng umroh-umroh nih sinden mungkin ya. Oh. Berarti sing ngumrah kayak Pak Dalang to? Iki Mutiara lagi anyaran ngomong sing ora-ora kuwi ora kuwi. Aku remuk ngumroh ning Lah wau sing kene. setunggal sanjange pun umroh. Lah lek Berarti umroh kan- terus lek liyane ra apa-apa lek Mbak Tuti umroh ning kono piye jal polahe. Dek ro krungu Fatihah panas kok pisan. Iya. Ya selamat malam Mbak Yes, Mutiara. sing dalu, Mbak Tatin. Nggih, jenengan tasih sekolah. Tasih. Kelas berapa? Semester 4. Oh sudah kuliah. Nggih. Kuliah ya. Nggih. Semester 4 di mana? Wonten isi Surakarta. Oh berarti muridnya Pak ya Bugesi. Nggih, Beda? tapi lentu jurusan. Oh napa? Kula Karawitan. Oh nggih, Pak ya Bugesi kan pedalangan nggih. Nggih, pedalaman. Ayo nggih. Pedalangan kupinge. Lah ya kampusnya rada dalam ngono lho maksudnya. Oh. Pedalam. Ayo nggih. Daleme ndi iki? Ayo, ndi Dok? Saking pundi? Nggih, kula saking Ponorogo. Oh Ponorogo. Nggih. Wow nggih, tindak mriki nggih sareng rombongan apa ki ya, Mbak? Kula wau nunut truk lewat. Oh nono truk. Nggih. Nang nggon sisih ngendi? Ngisor.
enten anu sampingin niku lho. Kok sinden kok nunut truk iki Pak Ben Dalang. tirakat sik ra apa-apa ora. Sesuk meneh aja nunut truk ya. Lah nunun apa? Sesuk meneh numpak drum. Ya. Kowe mangga kok eling-eling lek lara-lara Lah mungkin nek bledos nggih bahaya, Mas. Ra iso mbledos drum ki dadi jenengan mlebu drum langsung Nggih. glundungke ngono engko tekan kene ya. Kok isa-isane drum. Malam hari ini adalah drum ya. Nggih, Mbak Mutiara sing Nggih. nembang napa menika? Wonten pamundutan. Gubuk asmara. Nggih. Oke, ngono kuwi siap sedia ngono kuwi. Nggih. Gubuk asmara Nadianto, lek sampean Mbak Mutiara apa mau gubuk asmara iki pas. Dah Tegese pripun? iki ya ora bakal ambruk gubuke. Lek gubuk tumpak idrum wah remuk ora. Ya malah kuat toh. Kok iso kuat? Lah ya kan gubuk terus dicagaki drum ya kuat. Mau nang dhuwure kok drume kok lek ora cor-coran kok iso kuwi ora ngono. Ya, engko garing ngobong. Kok isa. Piye le wis dijol le duwite? Wah iya ngono kok sing adil. Walah jan cekat-cekat terginas. Ayo. Langsung didumke nyek 10.000 lah ya pintere lah. Nek kon ngitung duit ya. Bawane kok gentenan karo Mbak Tatin. Ayo coba. Nggih. Sampean sik lho Mutiara. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Assalamualaikum Pak Dalang, selamat malam. Derek Wungon saking pinggiran Tenggarong, semoga Madangkara makin jaya. Saking Pak Lurah Harnoto Kades Tenggarong seberang. Matur nuwun sugeng minitor Pak Lurah. Nggih. Oper Mbak Tatin? Lingsem yen keh mutan lelampahan kang Ya nduk, Genti Mutiara. Tresna tulus nadyaningku bekas marah. Wis kreatif cengkok Luar wis jos kaya biasa. ngono lho. Wis kan. Sesuk derek Pak Yoyo sing semanggem nggih. Nggih, ampun siap. nakal. ya. Boten. Nek dinakali dalange ora anu langsung ngomong karo Bukesi. Nggih, langsung laporan. Lapor langsung. Dadi karo Pak Dalang pamane sangoni pira-pira manut ngono ya, Nduk. Nggih. Pamane swidak ya ditampa disyukuri insyaallah bakal Nggih. dadi barokah ngono ya. Mbok nggih. Nggih, ngono lah kok manut banget iki ya nek aku. Mangane njaluk sak 300 akhire awake saya gedhe. Ora apa-apa, sing penting cair. Nah, cair pancen minyak diadain neng drum. Drum. Yo, gubuk asmara berdua. Oke, yuk. Nggih. Yen liwat aku kelingan kebagai biyen tangan gelereng neng juga gabak tulisan warna abang
Cilik ning ya gedhi ya. Iya. Nggih. Kenapa nih? Piye? Cilik ning gedhi. Gede apane? Suarane. Oh iya. Suara apane? Kok yo ngematke Pak Dalang iki ngematke apa ayo? Mane apa? Ngene aku cilik kok gedhi kok dadi ngematke. Mane sapa? Ngematke Mutiara. Ora, aku ngecek gede tenan apa ora. Ya ya mulane kowe kok dadi dimatke. Suarane. Gede kaya apa tetep gede awakmu Tin. Apa nih? Apa nih? Semangate. Ora mungkin. Ya ngematke. Dimatke. Ora. Biasa lah. Meh. Sini ta? Hah? Sithik wae. Apa? Matno. Sing ndi? Aku. Wis tak mane iki lho. Ya, gede apa cilik? Gede. Endi? Masalah minyake ndledek tekan ndi-ndi. Arah. Saged pinarak Mbak Tatin, matur nuwun mangke kalajeng wonten goro-goro. Nggih. Antasena Krida ya. Wis dipaket karo sagung para panitia sedaya. Sampun kesesa kondur mangke artis Madangkara Mbak Birgita kula nggen goro-goro. Ya, nggih pancingan mergo penggemare Mbak Birgita ya ana. Akeh. Mbak Compe akeh. Iya. Yo rakit bebarengan nok tak derekake mah. Yo.